Ar-rawatibu ghairul mu'akkadah. Salat rawatib sing ghairul mu'akkadah. Ar-rawatibu utawi salat rawatib ghairul mu'akkadah. Kang ora mu'akkad. Iya, iya ghairul rawatib ghairul mu'akkadah iku rakatani rong rakaat. Rakatani rong rakaat qabla dhuhri satu dhuhur. Maksudnya apa? Sampai nembe salat rong rakaat terus nambahne rong rakaat. Wis patang rakaat. Patang rakaat sing rong rakaat iki salat sunah sing duwe muakkad, sing rong rakaat duwe muakkad. Jaman dhisik Kanjeng Nabi sing ngaji ki rong rakaat, kadang ya patang rakaat. Sampai ku langsung patang rakaat dirapokno. Jape rong rakaat salam, nambahne rong rakaat salam. Sing rong rakaat iki sunah muakkad, nek nambahne rong rakaat tambahane duwe muakkad. Maksude ngono. Digabung dhuwure, paham? Paham. Digabung dhuwure. Oke iku lho. Dhuwur rong rakaat iki iso rong rakaat. Maksude iki loro tambah loro sama dengan 4. Anjay. Ora cukup. Wa lima wa rakaatani lan nom rakaat ba'dahu sa'use dhuhur. Saman salat dhuhur bar salat dhuhur salat sunah ba'diyah kemudian rong rakaat ya. Tambah rong rakaatne, tambahane sing rong rakaat iki nggo iku muakkad. Yang muakkad iki 2 rakaat. Wa ruka'un lan patang rakaat qabla al-'asyi ing dalam sadurunge ngasar. Patang rakaat sadurunge ngasar. Bar ngasar gak ene salat sunah. Gak dia ngasar gak ada. Enake qabla ngasar. Wa rakaatani lan rong rakaat qabla al-maghrib sadurunge maghrib. Wa rakaatani lan rong rakaat qabla al-isya'i sadurunge isya. Niate kosong terus yang lainnya di konsulat sudah dibayar gendaran kayak Sonia iya entah benar kok sorry niate gampang supaya apa masih tahu dia gak tahu apa. Ini paling cekak, guys. Soli kopiatan duri kita ala. Ibu bui soli sunatan kopiatan duri. Rokate ini mesti paling cekak ni mai. Iya pak. Nah badia, ya. Badi kopiatan duri. Am. Guys kan ganti piane nimboi soli kopiatan sari. Soli kopiatan madu. Soli kopiatan. Asri usari kabiatal sumbaki paling usah sumbaki kabiatal duri kabiatal mati kabiatal usari nang asar gak ada badia apa subuh gak ada badia sebab setelah sholat asar atau subuh edan subuh itu gak ada sholat sunah badia gak ada adanya kabiatal. Kok mau sampean bar salat subuh? Mau belum sempat sampean dalam masjid. Wis komat, belum salat sunah kok dia. Sampean bar subuh salat sunah gak apa-apa. Usali qabliyatash subuh iki. Gak apa-apa. Paham? Paham. Utawa bar ngasar mau arep gak berjamaah salat, arep salat kok dia ngasar gak iso. Wis komat, bar salat asar usali qabliyatash subuh. Gak apa-apa qabliyatash subuh. Gak apa-apa. Ibu tulis nang liane kalimat dakno nggih Pak kari nias-niaske ayo terus kabeh sampun.
diapalke. Dibaca dulu, bismillah. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli rabbi atal duhri illahi ta'ala. Ba'diyah dur. Usalli berarti ya langsung qobliyah subuh. Shalu sholli sunnatal asri berarti ya qobliyah asar. Tapi sebenarnya kok enek sama kayak qobliyah berarti ya qobliyah berarti ya gerak ini. Apa toh wes langsung? Komentar gampang sholli qobliyah sekali makan pang. Bon. Alfa